Bapak Ibu bisa kita hormati untuk seminggu Agustus itu, jadi itu bersama bisa menjadi wonten kegiatan beberapa kegiatan itu berawal pada tujuh warga berbeda, lalu ada hadir wonten panggung perlu itu saking dinas provinsi Jawa Timur di Kabupaten Batang kan wonten utamipun wonten desa Kumiripin kawula pitados bilih kawasan menika saestu amargi rahmat lan katresnan ingkang saking Gusti Allah kemawon. Makaten kawula pitados dumateng panjenengan bilih panjenengan ingkang terus tansah nyuwun wonten bangsa negara lan kawasan kabupaten lan desa Kumiripin menika. Panjenengan piyambak yang direncana ke depan dari desa yang masih lingkungan desa ini gede supaya semuanya boleh berjalan dengan baik. Amin. Jumlah rangkul tahun lalu terus sampai tahun roh suci pun sedaya para pahlawan langsung ngajunanipun Gusti kang suci Bapak Maulana penting kasar dan hati punarto sampun asal 10 blok sepisan kang dipun tulis tanggal dipun sambelipun kalian Pak Rahmat Pak Purwardo masyarakat gede dipun petri mugi tansah aman daya rahayu